pinarya jagating wayang minangka pralampita laksitane gesang titah ing Madyapada manungsa sinebat titah sampurna rumagang kanthi getering rasa nalar kang mulur budi kang luhur pinercaya dadi wakile Gusti mranata jagat saisine dimen lulus kang sedya manungsa kudu hanggaduh kawruh sampurnaning dumadi saranane kudu maguru sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela sepisan ora lali ngunjukake puja lan puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi sing wis malembarke keberkahan kang wujute kesehatan becik lahir kang sarta batin tumrap manungsa kang sumebar aning jagat raya iki ndak sawang ora pangling muridku sing tak tresnani Bratasena kok katon sumengko pengawak Bajra kang mawa gita kang amengku gati ana parigawe apa ngger Bratasena Durna guruku Bratasena piye tekadku ngadhep marang panjenenganmu ya kuwi saka krentek atine Bratasena kang kepingin nambah kepinteran ngangsu kawruh gegulang ilmu tuh ngosek to apa isih kurang anggonipun bapa maringi ilmu marang kowe Bratasena anggonmu ngangsu kawruh mapan ana ing peguron saka lima kene sok glogok banyu ngejun paribasane
anggonku menehi ilmu menyang kowe Bratasena. Apa isih kurang? Apa isih kurang, Ger? Bocah Sigit Bratasena. Bapak Durna apa lali? Bapak Durna nate ngendika, mbok menawa wong golek ilmu kuwi ora ana watese. Dawuhing Rasuling Gusti kang pungkasan ngandharake wong golek ilmu kuwi saka lair nganti tumekaning pati, wiwit cabang nganti crapang. Mula aja ngendhoni marang tekadku Bapak Durna. Yah yen pancen kaya mangkono, apa ilmu sing kok kepenginake, Nger Wejasena? Bapak Durna, piye? Kaya sing mbok janjekke marang Bratasena tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur. Ya kuwi kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip. Wulangna jlentrehna marang muridmu Bratasena. Kagyatri sang apirangu rinanggul kinempit kampit dosa ngerek maning bawana Iwa si tukang walang ati, ya si tukang ngesing tias, ya si tukang kudu garing. Sangkan paraning dumadi utawa ilmu kasampurnaning urip Bratasena. Iya, kapara nyata kuwi sing tak jaluk. Ya jagat Dewa Bathara Wasesan ing Bathara jagat. Ger Bratasena, piye? Iku pitukane abot lho, Ger. Syarat saranane ora gampang. Syarate ora mung bondo ning sisip sembire luput katuranggane nyawamu uga melu dadi korban Bratasena. Ora peduli wis kadung madhep kang sarta mantep rasaning Bratasena. Ya syarat saranane kanggo bisa mujuti utawa nyembadani supaya aku bisa mulang medharake ilmu kasampurnaning urip utawa kawruh sangkan paraning dumadi marang Bratasena. Syarate ana loro Bratasena. Ana loro. Ya. Apa wae syarate? Mara gage jlentrehna marang Bratasena. Sepisan kowe kudu bisa goleki kayu sing jenenge kayu gong susuwe ngangin. Lah dene mapane ana ing sajroning alas Tribasara utawa lengkehing gunung Candramuka Bratasena. Iya. Lah sabanjure
sabanjure pitukone kang angka 2 sira Bratasena kudu bisa mujuti banyu kang winastan banyu suci pawitra sari tirta mahaning suci manggone ana ngendi mapane ana ngendi banyu suci pawitra sari tirta mahaning suci kuwi mau Bapa Durna ana ing Samudra Kidul ya kuwi Samudra Minangkalbu piye kowe saguh apa ora Bratasena caritaning satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine piye Bratasena ana paribasan yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani aja mangu-mangu rasamu ngger Bimasena Bratasena ora bakal mundur ing geguntur ora bakal mendha ing pamiluta Bratasena saguh mujuti syarat kuwi kabeh mau bagus ngger bagus tegese wis golong gilik niat kang sarta tekate Bratasena mung pangestune Durna guruku kang dak suwun muga-muga sembada kang sinedya rahayu kang tinemu pangestuku gumraja kaya banyu seduda nganggo tekate satriya tanah Jawa muga-muga bisa kasembatan apa kang dadi gegayuhanmu ngger bocah Jentara muridku Bratasena
gugur laguning angin gugur hagraning harga guru-guru nito kagiri-giri ucap nalika semono Dian Bratasena wis prapting tepining alas Trik Basara lengkeng gunung Candramuka sigra hamlintir gumbala hangun jalhuswa hambekos kadya tek saka nembur wisa alas gung gegerutan kebak gurda ting jenggelek pangingkayon sambung sumambung tepung hamaro gunung sigra katrajang kridaning sang panenggak padha sanalika bumi horeg goro gurnita padas padha gempal jurang samya jugruk wit ingkang gedhe rebah kabarubuh ingkang jero tancepe padha pukah ingkang cethek rungkat sak oyot-oyote watu gilang kinaryon celang gugur agraning harga gumaruduk sabawaning anti kegerah ing mangsa labuh buron wana hambyar bubar mawut sarsaran gajah banteng singa barong warsuh kelawan kidang menjangan dalah iber-iberan otot kenceng ngarenceng wadana hambrabak netra handhik hangatirah hanggeget waja Dian Bratasena ngupadi baya pundi dununging kayu gong susu ing angin alas Trik Basara kinarya bat-batan Raden Bratasena
Allahumma sholli ala sayyidina walhamdulillah rabbil alamin. Lahing kono bawau Den Babati Wanatri Basara kalian Raden Bratasena. Sang Bratasena Atan Graita lamun sajroning alas ana wujuding raseksa kalih kang lagya jejaga. Ora seksa kekalih sajak kalireng. Pramila golek daging sak tampel getih sak tetes kinarya nyambung gesangipun. Solaing raseksa kang lagya pados pangan yen Candra mliwis nyampar banyu.
Sremah layun Sang Yaksendragara Prupa mangsos kadyangen pangsempal kaprapal selo-selo kaplasa satulung mayu mangungsi kagiat kagodha hang jaga-jaga bumi Yuang tete kala ludra Mas Patik Raja Dewaku kakangku sing ndak tresnani Kakang Rukmuka ana dawuhmu apa Yayi Rukmakala metuki kakangmu aku Rukmuka ana apa Rukmakala wah kakang abote panandang ora kaya sing disandang karo Rukmakala abote lelakon ora kaya sing dilakoni dening Rukmakala Yayi Rukmakala kok iso kandha nganggo omongan sing kaya mangkono nganggo dasar apa nganggo wewaton apa Kang apa Udakara wis ana sak candra utawa wis ana sewulan iki adimu aku Rukmakala wis ora mangan babar pisan Kakang aku luwe Kang aku luwe adimu Rukmakala keluwen Kang ana ing alas Trik Basara kene wis babar blas ora ana panganan
Kidang kang sarta menjangan wis entek wis tumpes tapis tanpa tabek. Alas iki wis ora ana panganan Kang, aku sewulan wis ora mangan. Adimu Rukmakala keluwen Kang, adimu kaliren. Kowe keluwen, aku keluwen. Lawe mau sore ora melu tahlilan. Buta kok melu tahlilan. Kowe iki aja mung sambat wae ning kowe iki mbok ngiluwa karo jithokmu. Dasarmu apa, Kang? Panganan kang mapan ana ing alas Trik Basara kene iki entek sing entekke sapa? Kidang-kidang kang sarta menjangan kang mapan ana sajroning alas Trik Basara kene kok entek ora nyisa sing entekke sapa? Sing ngentekke ki rak ya kowe to, Rukmakala. Kowe iki nek kadung mangan ora nganggo aturan, kowe iki nek kadung luwe manganmu ngawu-ngawu gawar. Ora nyawang kidang gedhe cilik tuwa enom kabeh mbok sikat. Kidang sing urung wancine mbok pangan wis kok pangan. Wekasane kaya ing ripalungguhan iki kewan-kewan do entek, kowe mrongos ora kejatan pangan. Aku luwe Kang, luwe ya rasakno. Kowe iki mbok sing demen prihatin, kowe iki mbok sing demen tirakat. Aku ora betah tirakat, aku ora betah prihatin. Kidange wis dontek Kang, kidange wis dontek. Lah sing ngentekke ya kowe kok. Kabeh wis mbok pangani. Ya pancen tak akoni Kang. Aku iki nek wis kadung nafsu no gedhe cilik tuwa nom tak sikat kabeh. Kowe iki wong serakah kok kowe. Rasakno oleh-oleh ya ngene iki. Oleh-oleh ya ngene iki. Kowe iki njaluka ngapura karo Gusti sing gawe urip. Dadi buta urip ning alas, kowe iki aja murka. Nek kabeh mbok pangani sing urung wayahe dadi jatah pangananmu mbok pangan kuwi jenenge murka. Ora-orane tembe mburine sing getun kuwi ora ana liya mung kejaba dapurmu Rukmakala. Tansah marap hamoring suksma Sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana parlen saking liap layap ing aluyut Kakang Rukmuka piye Yayi Rukmakala? Jajal Kang, rasamu padha karo sing tak rasake apa ora? Babakan apa? Ora let suwe iki kok aku mambu daginge menungsa ya Kang. Kok adimu Rukmakala mambu getihe manungsa. Kira-kira apa ana jalma manungsa sing lewat utawa mlebu ana sajroning alas Trik Basara iki ya Kang. Wah, aku ya ora ngerti ning sajake iki aku ya ngrasake mambu getihe manungsa. Coba Kang. Ayo coba diubengi alas Trik Basara iki. Mbok menawa Gusti kang akarya jagat isih welas kang sarta asih marang awake dhewe sakloron,
lantaran manungsa sing dikirimke mlebu ning Alastri Basara kena kanggo sarana pakane awake dhewe, kena kanggo sarana nyambung uripe awake dhewe. Dajal ditemoni apa ana menungsa sing wanuh-wani mlebu ning Alastri Basara kene Yayi. Manungsa Kang, ana manungsa. Gedhe dhuwur Kang, gedhe dhuwur. Rikata Dyan Bratasena kampuh poleng Bang Bintulu adi sarira ngamula tumangka dek wak simbar Jojo yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya sindung yen lu maris bojleng iblis laknat padha jejekan kece wali kece sadat setan wali kubra adiku Yayi Rukmakala ana dawuhmu apa Kakang Rukmuka pranyata dewa isih adil marang umate di kok Kakang Rukmuka kandha mangkono nganggo dasar apa Kang buktine wis cetha
buktine wis cetha nalikane ana ing alas Tribasara kene wis babar blas ora ana panganan ya kuwi wujuding kidang kang sarta menjangan dewa malah kirim pangan sing wujude manungsa yayi ya yen pancen mangkono enggal ditakoni Kang sapa jenenge lan saka ngendi asale aku selak ora kuat ngempet luwe Kang sabar luwe dhisik ya di manungsa nitik saka busanamu kowe kuwi satriya yen pancen kowe kuwi satriya sapa kekasihmu lan saka ngendi pinangkamu dene kowe wanuh wani mlebu ana alas Tribasara kene apa kowe ora ngerti apa kowe ora mudeng yen to alas Tribasara kene kuwi mujudake alas pengalapan sapa sing wani mlebu metu mung baliaran Edian suarane gumleger kaya meh gempa bumi suarane wae wis marem Kang mendah daginge mesti marake wareg ya Kang yen bocah iki kelakon dadi panganane awake dhewe aku request teponge ya Kang aku teponge aku ngenge ana pupune Kang kowe kok milih pupu gini ya wis dadi kulinaku Kang aku yen arep nyerang wong sik iki sing tak cekel mesti pupune sik Kang wong edane malah kan ndi-ndi wae Satriya Jodipati Bratasena kekasihku Bratasena ya Bimasena Hedian bali takon ana buta loro sak kembaran sapa jenengmu aku kang jaga alas kene jenengku Ditya Kala Rukmuka dene iki adikku aku Rukmakala lah banjur kowe Bratasena nganti kedarang-darang tekan papan kene apa sing kok goleki apa sing kok upati aku mung mituhu dawe Durna guruku goleki wujuding kayu gung susuing angin minangka syarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi kang jarene mapane ana sajroning alas Tribasara kene mula yen pancen bener kuwi sing mbau reksa alas iki Naragagi tuduhna ngendi sing jenenge kayu gung susuing angin wela dalah kuncung nganti gelung lagi weruh kandhamu iki kowe aja kumbi dawe guruku kayu gung susuing angin mapane ana ing kene wah ya eling aku eling iya Bratasena aku ngerti papan dununge kayu gung susuing angin kowe goleki kayu gung susuing angin iya aku goleki kayu gung susuing angin lah kuwi mapane panggonane ana ing wadukku Bratasena carane njupuk piye carane njupuk metu tutukku mlebu wetengku ateges kowe tak pangan Bratasena iya karepmu kowe arep mangan aku ya ngono apa ora yen arep mangan Bratasena mangano ning kewan cacing kae wae yen kepidak mesti molet apa meneh jalma manungsa panganen Bratasena yen pengin tak bobok wetengmu payuh tek malah kereng kono timbang butone awake dhewe dadi buta malah kalah galak Kang Bratasena piye kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu bagus
Lena pangendamu kelakon tak geget siung pengapit bialiaran kowe Bratasena. Gianjur pecah dasmu kowe. Sorry Kang, sorry. Tak kira Bratasena. Mundur. Salin mungsuh. Iman bocah iki.
lekas lukita linuding kidung kadung kadareng momor palugon laguning lekas lukita linuding kidung kadung kadareng momong ngun manah rahayu hayuwana tan akolong gumolong manadukara ilang sipating raseksa jebule Indra lan Bayu Dewaku basaku kawruh hong ilahing sekaring bawana langgeng iya ya ngger Bratasena wis ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana iya ndak gegem dadi jejimat Bayu Dewaku sembahku katur pepadamu iya wis ndak tampa Bratasena dene pangestuku tampanana bocah bagus Bratasena
Pak pundi andayanana kasantosan. Kenang apa sababe Indra lan Bayu Dewaku membo dadi buta alas. Kawruhanana kulup marmane ulun sakloron membo dadi buta sakembaran awit saka kena paukuman saka pukulun Bathara Guru satemah dadi yaksa kang mapan ana ing alas Trik Basara kene. Dene kenang apa kok ulun sakloron kena paukuman ora bakal ulun jlentrehke ana kene kulup. Nanging sing wigati aku ngaturke panuwun kang tanpa upama marang kowe Bratasena kang wis ngluwari panandang ulun. Iya. Ulun bakal takon luwih dhisik. Kenang apa kok jeneng kita Bratasena kraya-raya mapan ana ing alas Trik Basara kene, Bratasena? Mundi dawe Durna guruku. Goleki kayugung susuing angin kinarya sarat sarana wedaring kawruh sangkan paraning dumadi ya ilmu kasampurnaning urip. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Bratasena piye? Sumurupa kayugung susuing angin kuwi mboya ana. Krana kuwi mung pasemon merga kuwi amung pralampita. Lire kepiye? Jarwane mangkene. Kayu iku kayun kuwi tegese karep. Dene susuing angin kuwi napas kang ateges urip. Cetane mangkene kulup. Saben-saben wong kudu duweni karep kang gedhe nanging aja wegah hambudidaya Bratasena. Sinokarta mreh tartamtu tantuning utama titi tetep dadi pangubahaning wadya tentreming ati bantu kena tinulado diasilir wulan dadahari kinarya tandha tarima kasih karana kita wis kuwawa ngluwari panandang ulun. Kita Bratasena bakal tak wenehi bebungah wujute piyandel sesupe Dwi Indramani ing warih kang bayane yen Bratasena ambyur jero samudra ora bakal tumekaning pati. Amarga sesupe Dwi Indramani ing warih iki bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita Bratasena mapan ana banyu. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Remna paningalmu weningna ciptamu kinarya panjinging sesupe Dwi Indramani ing warih. Sabanjure ulun bakal nyuwun pamit bablas munggah kayangan Bratasena. Semono uga aku Bratasena, aku uga bakal njaluk pamit ngestokke dawuh Indra lan Bayu Dewaku. Barengi sintrang samirana, muga-muga anyembuh jantraning Bratasena satemah kasembatan sedyaku, kasembatan gegayuhane Bratasena. Sintrang samirana kepering wareh pandikan guru ing barang sinekon ing manon umapa ing lelakon. Sintrang samirana kepering wareh
Samudra Minangkalbu. Ancut tumrekut mahanjing samudra tulya bareng wiraganya legawa banyu sumabot ing wentis yo mbacotake lampah riseng Bratasena wauta kaya mangkono wis palapting tepining samudra Minangkalbu dupi wis palapting dhisik sigra pinapak gedhening alun kang gulung gumulung wauta kaya mangkono Dian Bratasena nyawang jembaring samudra kang hanglangut tanpa pagut tumekaning ombak kang hanempuh wentise risang Bratasena kaya bisa tata jalma arsa amangsulna lampahe sang Bayu Siwi satemah tuwuh tandha pitakon salebeting batos sigra jegur segara apa ta yen ora lamun sida jegur bakal pisah kelawan keluargane selawase urip krana amung pati pacangane lamun yen to wangsul tetela banger asmane selawase urip dumadakan ana wujuding peksi gemak peksi pelatuk bawang lan peksi kutut kang padha lagi bantah binantah manuk pelatuk bawang apa manuk gemak lan kowe manuk kutut apa manuk gemak kowe iki manuk pelatuk bawang dadi umating pangeran isamu kok nggur dandan wae apa kira-kira swiwimu ki mbok didhe sae nek mati apa mbok gawa to swiwimu kuwi kutut barang ki kok seneng mamerke swaramu sing apik apa nek mati kena mbok nggo sangu to kutut karepmu piye manuk gemak lah yen kowe iki nek mu urip sing mbok antepi apa yen sing tak antep iki ora ana liya kejaba mung janji kang wis kawedhar ana lisan kamangka lair ki utusane batin genah yen kowe besok bakal sowan ana pangeran kok ora gelem ngrungkepi dawuhing pangeran kamangka dawuhing pangeran kuwi salah sijine yen kowe wis ngucapake tembung kuwi kudu dirungkepi ya senadyan tembungmu ki kaya-kaya arep nekakne pepati nek kowe ngrungkepi tembungmu Gusti Allah banjur tukul sihe yen Gusti Allah wis tukul sihe mongko panguasane tanpa winates sing kudune mati ora dadi mati malah dadi entuk nugroho ning wong sing ora percaya karo sing gawe urip sing pancene entuk nugroho malah dadi antuk pacoban apa do ora percaya to kuwi yen do ora percaya do lerena wae dadi umating Allah luwih becik dadi umate Ijajil malah jibar jibur bondo raja dunya
Kaya digepuk rasane Bratasena karo manuk telu kang lagi bantah binantah. Yo, aku wis kandha saguh ambyur jero samudra Minangkalbu. Ngupadi banyu suci pawitra sari tirta mahaning suci. Bratasena bakal njegur ana samudra. Patiku tak entengke watone aku bisa ngrungkepi apa sing dadi tembungku. Galak kumelap nenggih risang naga Nabatnawa pitung bongkote ngedal gedene mencorong mripate mawa sungu mijil nyembur geni sak klopo-klopo tabone dupi priksa Raden Bratasena ingkang kumambanging wareh mangkrak krulo sumanaut
Kumambang katonku mama bisanya manampa bisa Hanggubel anggane Sang Bratasena tutuk hangakep pentis kang gering saya keketang gubele saya raket panyakote nganti Sang Bratasena pepes kekes angles bayune nganggo prasasat wus tumeka lena nanging awit dayane piyandel sesupe Dwi Indra mani ing warih peparinge Bathara Indra tuwuh karosane grayah-grayah kang asta modot kuku Pancanaka mengkang tutuking sarpa nganti sigar dual-dual dadi lan patine samudra banjir ketih tatang ngawruhi kantakane tanpa sangka sane jawangan yang batari Saraswati sayakti handayani makari sanya budaya ana bocah bajang sing kumambang
teka kumaki tembunge dene wis weruh karo aku. Kowe kuwi sapa? Bratasena, ulun iki kang kita upadi. Bebisik ulun Bathara Ruci ya Sang Marbudengrat. Tansah marpamoring suksma sinukmaya winah ya ing ngasepi. Sinimpang telenging kalbu pambukaning warana barelen saking liap layap ing aluyut pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya Ngger, wis ulun tampa Bratasena. Mangertiya, aja ta kita gampang memangan yen durung weruh apa ta kang kita pangan. Aja gampang manganggo yen durung weruh apa ta kang kita enggo. Lan aja gampang lelungan yen durung weruh dunung ngendi kang kita jujuk. Kula namung mituhu dawuhipun guru. Iya, awit saka pitaya kita marang guru nganti kita bisa ketemu marang jeneng ulun kang kita upadi banyu suci Pawitrasari iku amung pralampita kang ateges ati kang suci lan rasa kang wening. Sapa wonge kang kepingin sampurna uripe pancena kudu weruh kawruh sangkan paraning dumadi kang warah ing tata dharma. Luwih jlentrehe manjinga guwa garba ulun Bratasena. Caranipun kados pundi pukulun? Paduka namung alit kula rawa birawa kados punika. Aja ta mung kita. Jagat iki yen tak kersakake bakal lumebu ing angga ulun. Wis Ngger, mlebu metu talingan kiring ulun. Sendika dawuh pukulun. Wus manjing anggane Sang Ruci Bathara risang Bratasena. Glising kandha ringkesing carita wus winejang kawruh sangkan paraning dumadi. Purwa Madya Wasana mungkasi samendang tan ana karempit. Mangkono lengira Sang Ruci Bathara. Bratasena, sira wis bisa ambuka warananing ati manjing jroning kalbu minangka lelantaran marak ing ngarsaning Gusti Kang Maha Suci. Iku pratandha lamun sira Bratasena wis bisa nyingkurake hawa nafsu lumantar laku sembah raga, sembah cipta, sembah rasa lan sembah jiwa. Bingah manah kula menawi mekaten menapa dipun keparengaken kula dhateng mriki selaminipun pukulun. Aja Ngger, iku durung wancine. Sababipun menapa? Sumurupa Bratasena, sepisan isih ana kewajiban kang kudu sira tindakake. Kaping pindho, ibarat wong mangan, sira lagi dapur icip-icip. Besok yen wis titi wancine sira bakal antuk katentreman.
kang sarta langgeng. Wis ngger Bratasena enggal metuwa saka guwa Garba Ulun. Sancut gumregut mancing samudra tulya dreng wiraganya legawa banyu semaput ing wentis ing kinarya tandha tetenger kita wis ketemu marang jeneng ulun rambut kita wis ulun gelung winangun minangkara candhi rengga endek ngarep dhuwur mburi kang ateges kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah lan sekabeh laku dharma kang kita tempuh iku unduh-unduhane maguru salokane margane weruh sarana takon margane bisa sarana tetiru. Wis kulup enggal baliya ulun sajiwa marang kita madeka pandita aning pertapan arga klasa getok tularna kawruh sangkan paraning dumadi utawa ngilmu kasampurnaning urip iki marang para bebrayan agung madeka pendhita peparap begawan Bima Suci swargakna wong tuamu Pandhu lan Madrim kang dina iki mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Aduh Bathara Gung Amurwa bumi mugi keparana maring pangangsawa marang kawula kang kan bisa pilih jatuh Ramayati
leng-leng ora miyaning kang sasangka kumanyar mangrengga rumeng puri mangkin tanpa siring halep nekang omah mas ler muruping langit takwan sarwa manik Sumolole sumorate emprit gantil buntuti omah joglo hawla layak penjake padha ganter jagone padha tarung tinemune jebul yen ora sisip ing pamawas iki Adipatih Harya Sengkuni kang prapta ana ing pertapan Sukalima musik kok janur gunung Kadingaren kalamun adat saben aku panjenenganing sun kang lumarap ana ing setinggil negara Ngastina lah kok iki ngowah-ngowahi adat Patih Sengkuni sing teka ana ing pertapan Sukalima kene kok katon ana perkara sing wigati kok katon ana gembolaning rasa kang kineker yen ana babakan kang wajib rinumpaka mara gage Wedarna Adipatih Harya Sengkuni Kakang Wakni Gondil Sukalima Sengkuni piye ngene yen adat saben Kakang Durna sing kepareng rawuh ana ing setinggil negara Ngastina lah iki ing ripalungguhan iki genti Patih Sengkuni sing marak seba ana ing pertapan Sukalima perlumu merga aku nampa dawuh saka anak Angger Sinuwun Duryudana Nalindra ing Ngastina krana ing ripalungguhan iki anak Angger Duryudana sinung duka lagi ora karenan ing penggalih sebab
sebabe apa dijuni anak Angger Duryudana anak Angger Jaka Pitana lagi duka ora karenane penggalih sebabe apa mara gage Wedarna mbok menawa ana reruwet aku bisa melu ngudari mbok menawa ana pepeteng Kakang Wani Gondel saka 5 bisa madhangake lelakon kandha dijuni kandha dipate ngene dina sak mengko bakal tak jaluk tanggung jawabmu loh tanggung jawabmu kepiye musik telung condro kepungkur tri condro kapungkur utawa telung wulan kepungkur Kakang Durna dikongkon apa diutus apa karo anak Angger Duryudana isih kelingan apa ora isih kepiye ngutusi anak Angger Duryudana marang Kakang Wakni Gondel saka 5 aku dikongkon ngrekodaya aku dikongkon gawe sanggit rungsit supaya Bratasena tumekaning pati sebab apa Durna kok dikongkon mateni Bratasena merga kekuwatane Pandhawa kuwi punjere ana panenggak ya kuwi kang mapan ana ing Bratasena satriya ing Jodipati tah telung wulan kepungkur aku dikongkon karo anak Angger Jaka Pitana supaya njlomprongake ngalap patine Bratasena aku dikongkon gawe sanggit rungsit ati Juni lah wis kok tindake wis kanthi cara apa kowe njlomprongne Bratasena tak kongkon goleki kawruh sangkan paraning dumadi ning ana syarate apa siji kudu mujuti kayugung susuing angin angka 2 banyu suci Pawitrasari ning sejatine rong babakan kuwi kayugung susuing angin karo banyu Pawitra suci tirta mahaning suci kuwi sejatine ora ana merga apa Bratasena takon goleki kayugung susuing angin takon mlebu ning alas Trik Basara kamangka kowe weruh dhewe alas Trik Basara kuwi alas gawat keliwat-liwat wingit kepati-pati isine mung jem setan priprayangan angka 2 takon mlebu mancing gebyur ana samudra Minangkalbu goleki banyu suci Pawitrasari kamangka tirta mahaning suci kang mapan ing samudra Minangkalbu kuwi ya ora ana pamriye ben Bratasena jegur ana samudra kidul karben tumekaning pati nyatane mati ora Bratasena Bratasena nyatane mati apa ora Bratasena ora tumekaning pati ning Malasaya Mukti Bratasena ora tumekeng sirna malah dadi mulya dina sakmengko bakal tak jaluk tanggung jawabmu jare pendhita kuwi papane dipundi lan ditata dipundi ing solah bawane ditata ing reh pangandikane sabda pandhita Brahmana pindha Wikresna kang tumetes ana dlancang sikta sayekti ora kena dibusak yen iya ya iya yen ora ya ora Kakang Wakni Gondel saka 5 saguh mateni Bratasena saguh janji bakal bisa njlomprongne Bratasena ning nyatane Bratasena malah madheg pendhita ana ing pertapan Arga Kelasa peparab Begawan Bima Suci lah ya mung perkara iki sing dadekne kogel utawa gerah penggalihe sinuwun anak Prabu Duryudana jarene Kakang Durna saguh budidaya patine si Bratasena ya gene Bratasena saiki Malasaya Sekti saiki Malasaya Mukti iki sing bakal tak jaluki tanggung jawab marang Kakang Wakni Gondel saka 5 mula saiki wis cetha ngegla kang tanpa warana merga panjenenganmu wis wanuh wani goroh wis wanuh wani ngapusi kang sarta selak ing janji marang sinuwun Duryudana jajal saiki tanggung jawabmu ana ngendi lati karo pakartimu tek ora bisa nyawiji janjane sampeyan ki pendhita apa dudu to Kakang Pramara reh mangosomyo ngambrang
Sadi karonaning kaswase ring marga Hamalatgung Risang ganda wastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyos amara waya hanto Lagi cawawan sabda rekang sumewa gegering pasewakan Ketungka praptaning Nalendra anyar katon gawe cingak ingang samya mulat Lagi cawawan sabda rekang sumewa gegering pasewakan kata samyana arka wonten twirata makta ong Amit pasang kalimantabi pisawanan kula sinabeta ing ilodone dumalaing tawang towang kula ingkang sowan Panembahan Ngosik ora teges aku iki angkuh nanging nembe wae weruh mula aku pitambuh sapa Nalendra kang nembe rawuh Panembahan nami kula pun Prabu Karungkala mijil saking negari kula Guwa Barong negara Guwa Barong nuwun inggih Prabu Karungkala jenengmu lakar kados mekaten saiki banjur kowe tekan ana ing pertapan Sokalima arep ngopo karepmu apa Sang Prabu Karungkala mekaten sampun sawetawis 7 dinten niki kula menika saben tilem kimpenan paduka Sang Resi Begawan Durna awit senadyan kula menika ratu kondang kaunang-unang kajuara saindenging jagat raya nanging kula ngrumaosi cethek kawruh kawula mila cekak aos kemawon prapta kula saking negari Guwa Barong dumugi wonten ing pertapan Sokalima mriki badhe suwita utawi puruhita meguru dumateng jengandika Begawan Durna kinarya indah ing kawruh agal miwah lembat apa wis madhep kang sarta mantep rasamu meguru marang Pendhita Durna
Sampun. Bagus. Ana tetembungan jer Basuki mawa bea, kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Beanipun punapa? Dina samengko ana pendhita anyaran, Pandhita Sulapan kang adat pertapan ana ing pertapan Arga Klasa kang disarirani dening Begawan Bima Suci. Kowe cilik bisa mbubarke, gedene bisa mateni Begawan Bima Suci. Sediamu kang sarta panjangkamu bakal meguru marang Sokalima kene bakale kasembatan. Mekaten. Iya. Syarat-sarananipun kula kedah mbubaraken pertapan Arga Klasa lan damel pejahipun Begawan Bima Suci. Ya, kowe saguh apa ora? Kula sagah. Bagus. Kalilan kula nyuwun pamit. Tak pangestani. Muga-muga kasembatan apa kang dadi sediamu. Yen kowe wis bisa bubarke pertapan Arga Klasa lan mateni Begawan Bima Suci, gedhe ganjaranmu. Tak tampa kowe dadi murite Pandhita Begawan Durna ing Sokalima. Yen mengkene aku lagi percaya marang Kakang Durna. Kabeh iki mung pambudidaya lho Dijuni. Ya, nanging aku percaya marang ratu saka negara Nggawa Barong sing jejuluke Prabu Karangkala kuwi mau anggone bakal mbubarke pertapan Arga Klasa mateni Begawan Bima Suci. Tak kira wis cukup. Aku tak njaluk pamit ya Kakang Durna. Bakali bali menyang negara Ngastina ya Kakang. Iya Dipati, duga-duga ginawa hati-hati aja nganti keri. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Muga-muga satemah Panjangka iki bisa kasembatan Dijuni. Sabet biar katalika wau paripurna pangandikaning Sang Wiku sigra mangsah kundur ing sasana pamujan. Sipating Brahmana datan singlar saking Ubaya.
Lengkapatra